Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Bapak Lurah sak perangkatipun Desa Sendang Mulyo ingkang kita hormati, ugi Bapak-bapak dewan juri ingkang kawula hormati ugi lan para warga ngiri ingkang mirsani, kita sedaya perwakilan RW sekawan Rawarontek, atur panglipur lan sugeng mirsani, nuwun nuwun nuwun. Thank you.
enono siro kate nalikane poro wali nyambung perjuang ing tanah Jawi ngeret tuntunane nabi ngeret enono siro kate nalikane poro wali nyambung perjuang ing tanah Jawi ngeret tuntunane nabi ngaji telangi won ridone Gusti wong mukmin seneng ngaji sing keri copot koyo sing keri copot koyo sing keri copot koyo sing keri copot koyo sing keri dicopot koyo lajengipun tembang tresno.